Ayo maju ae. Mati. Wah, roh. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Piye, Del? Kesel. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Geget. Ah. Oh. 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 Ah. Rujak polo iki. Ah! Oh! Oh! Ah! Wah! Ah! Wah! Eh! Wah! Hot! Bumi gonjeng langit kelap katon lir genjai ayo. Wah! Risang maweh gandrung arep kapake aku. Arep mateni yo. Kowe arep mateni aku. Culno aku. Arep mateni. Culke piye? Kowe arep mateni aku yo. Senadyan bumi kilang aku ora bakal bisa mati saka tanganing dewa. Dewa ora kang bisa nyabut nyawaku. Aku ora mati. Aduh, ayo. Oh!